isih ono wong sing purun nampa aku sing ra sepiro sing ra sugih bondo duweku mung sityo lan wani rekoso kanggo bahagiano wong sing tak tresno. Kabeh dilahirke utuh nanging nasibe menungso kuwi pancen beda-beda. Aku wis ngupaya saya kerja rata rasa durung nemokne mulya jamane nemokne tresno. Jaya MJ Multipro.